saka jroning praja kung ingkang palakaswa Prabu sananira lir surya wadalira saka ing jalating ngarsa madangi jagat tumung pangup kena sabun caing wukir marababa bang sumirah kena soroteng surya mega lan gunung-gunung
bumi goncang ganjing langit klop-klop lara genjang ing alus resang bawain gandrung sabarang kadulur woke irmo yamayas balawor Buta Pandhawa nata kagi wisaya Indriyaksa sora maruta Bawana gana margana samyana warayan tumandang nyambut gawe ya para buta kleklebanas pati ketabrak bocah ngompol ning yaksa sangrasana gambaran angkara murka siung rambut geni mangap apa kekirisi abang beranak gambar kota iko bentan nyambut iso jangka apa dati letak bawa palu
Oh
pituleting goto dayaku mayung sun Injih menika para pamirsa saking rencang-rencang Gedruk GWSM kepareng ngaturaken pamentasan menika sampun ketinggal kawis tinggal menika wajah-wajahipun saking rencang-rencang Gedruk GWSM bersama Mas Nemo kalian rencang-rencang. Injih menika fan-fanipun Mas Nemo rencang menika statusipun Mas Nemo wajahipun Mas Yo. Injih. Ya, iki inti-intine sing dikarepke Pak Joki ngene. Piye, Mas? Mau nalikane nggo topeng buta iki ketok medeni. Medeni. Bahasan dibuka ketok kiut unyu-unyu. Unyuk-unyuk. Ya, kaya sing ngebas ki. Kaya sing ngebas Bang Rudi. Iya. Heeh. Iki umure gek selikur. Selikur. Iya. Gek lucu-lucune. Lucu-lucune rung ketok gigike. Nek tukang base mancen sok weling karo aku. Kopi Mas. Nek iso mbok burine penyanyine ngono. Heeh. Embo alasane le nopo ki? Ya, iki alhamdulillah GWSM ngantos babak ketiga luar biasa, penonton semakin ramai, semakin memadati. Iki koyone ada 5.000 penonton total Pak Jo. Iki real Mas Jo. Iki jajal real bebarengan angger podo akur tunggal seduluran. Ya, iki ono sing doning dhuwur ning nggon tingkat kuwi ngati-ati engko ndak ceblok tiba ngisor. Ampun lenon sih sing wonten nginggil. Ya. Dipun perhatikan iki, keamananipun. Iki disawang ketok ngetrap Pak Jo luar biasa. Kaya stadion bal-balan ngono. Nggih. Ya, keren pokoknya. Dan juga iki pokoknya selamat untuk Dusun Ipis atas suksesnya acaranya. Di mana Merti Dusun tahun ini 2025 sangat sukses. Alhamdulillah. Lancar, semuanya terhibur, bisa mendatangkan masa banyak, yang penting aman dan tertib. Amin. Pokoknya kita belajar banyak dari Dusun Ipis dan juga Karang Taruna Company. Company ya. Company.
luar biasa sekali yang sudah mengadakan acara sebesar dan semewah iki. Betul. Loh, panjenengan semuanya mis garek nonton gratis orang bayar, ojo do padu, ojo do tukaran. Leres. Ngono ya Pak Joyo. Nggih. Iki ono tulisan, jagalah ketertiban, hindari keributan. Tunjukkan bahwa kita adalah masyarakat yang santun dan bermartabat. Ono tulisan menas Pak Jo. Wonten Iki- ngajeng menika napa? Salah arah muni bermartabak ngono. Bermartabat nguri-uri budaya kanggo ngrukunake warga Mas Yoyo. Cocok Mas Yo iki Mas Yo. Cocok. Iya. Oh iki sing arep dhewe iki. Leres kan maca saka mbri ora Mas Yo. Iya iki tak Ini ulang-ulang. nguri-uri budaya kanggo ngrukunake warga. Memang benar Pak Jo, Nggih. budaya niku bisa merukukan warga. Soalnya zaman biyen zaman penjajah kuwi warga Jawa khususnya pinter ngusir penjajah dengan cara ngadake jaranan lho. Jaranan nggih. Akhirnya Londone terpikat. Akhirnya senjatane didelehke, dijikuk, diserang go bambu runcing, akhirnya Londone kalah. Bener kuwi, Leres. yen kesenian iso ngrukunake, iso gawe Indonesia merdeka. Amin. Allahumma Iya robbal amin amin. ya wis ra usah kesuwen. Nggih. Yuk Mbak Sania masih bersama Sinden Tremos Indonesia. Bunder gino-gino. Ojo lali Mbak Sania, Garuda Wisnu Satria Muda punya. Kita tampilkan satu buah lagu yang tidak asing untuk panjenengan semuanya. Joget oleh Ojo Teman dipun paringi Mister Mendem Dados.
Pokoknya sak gayang-gayangnya kanggo masyarakat dusun Ngipis dan sekitarnya. Iki sing cewek-cewek wis do terlampiaskan lewroh rambut mentul-mentul. Ketemu langsung Mas yo. Iya. Iya. Bersama Mas Dino Kinderjoy, ada Mas Nemo, Mas Lucky dan juga kawan-kawan. Iya. Iki sayangnya rambutnya sing ra mentul Imam karo Aloy. Ya, sesuk didol-dol iki Mas. Iya. Riza. Oke, yuk dilanjut lagi satu buah lagu kagem panjenengan semuanya. Dipun paringi Sakit Rindu.
saya sore, saya gayeng, saya panas, saya sumilir Mas yo. Oke ya Pak Jo ditarikke loro-loro. Monggo. Sing urgent mangan dhisik.
jentit lolo loba wong mati ora obah obah mateni bocah urip golek duwe Oh
di alam